duwite teko ae wis gak apa-apa aku. Nek ngaten iki kula mbok apa ae wis engko kudu kukut kabeh iki engko wis aja nganti engko melih no. Tesih kathah to, Mbah? Nah, itu saya kathah men kok. Nah, sisa niku. Nah, neh engko. Kok neh apa? Nah, niki Ibu, alhamdulillah. Tesen. Nah, sip. Janjane kowe ning ngendi? Piye Mas Tulung nggih tetep kedu metu no, mosok gak metu. Nek gak metu niku mengke mboten penak. Lho lah kok 10.000 dijolke. Aduh, aduh, aduh.
payu loh bos.